Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Para biarsa, para rencang kadang derek sedaya kaum muslimin muslimat dimanapun tempat Anda berada, rahimakumullah. Kula kalian sampai adiki taksih saged kepanggi kata niki merupakan limpahan rahmat saking Allah, pitulungane Gusti Allah. Didadekno kata niki nambahi kula sampeyan matur suwune dhateng Gusti Allah, nambahi syukure dhateng Gusti Allah. Rupane napa, kula semakin syukur, semakin taat kepada Allah Ta'ala. Semakin taat, merasa kula sampehan semakin dekat kepada Allah Ta'ala. Semakin dekat kepada Allah Ta'ala, maka semakin tampak dan jelas kula sampehan bahwa hamba dan jelas antara Tuhannya. Allah dengan kita, tiada kula sampehan penghalang, tampak juga jelas karena kula semakin dekat ketaatannya kepada Allah Ta'ala niku kula sampeyan lalui dan kula sampeyan jalani sebagai jembatan. Ya tadi ki enak kemawon kula sampeyan rasane nek adoh kali Gusti Allah, sebab kula sampeyan keganjel. Kula sampeyan boten tampak teng Gusti Allah, boten terang, boten gamblang kali Tuhan kula sampeyan sinten nek Gusti Allah niku mboten patek ketok. Krana ketoke ado burak taya napa. Niku ati kula sampehan. Kula sampeyan kudu kaca tiap dinten. Lah kaca kula sampeyan kaca temenan. Kaca niku sing temen asli hakiki kaca niku ati nderek. Nek kula sampeyan kaca cermin kaca-kaca beling ngoten sampeyan kaca balak-balik niku betak kerasan. Wayu sik kok waca ae, gandeng sik kok waca, gak luntur gak. Pau pendira lho kok waca, gak pendira ki ya. Agar kula sampe tangi turu korep ngoten lho wis ora nek kethek nuwun sewu, ketheke akeh lho sik kaca. Kok wumel kelambi ngoten lho sik kaca. Kula sampeyan mambu gak enak ngoten niku ya. Sik seneng kaca. Embo, ngowaca kaca ae nang cermin balak-balik, tapi kula sampeyan betah. Tapi kula sampeyan melalaikan, melupakan dengan pengacah hati kula sampehan. Api eleke ide adoh nang Gusti Allah. Kula sampeyan wis adoh tak ide nang Gusti Allah. Nah nek wis adoh lho ayo kula sampeyan beda. Merasa wis adoh aja disampakno wis. Adoh niku dihindari, iso kula sampeyan antara Khalik dan hamba niku semakin kula sampeyan dekat. Antara kula sampeyan makhluk manusia dan Sang Khalik pencipta Allah Ta'ala niku semakin dekat. Semakin dekat, semakin tampak, semakin jelas kula sampeyan semakin dikasih dan disayangi oleh Allah Ta'ala. Lho niku digerabak dengan kaca kula sampeyan melalui cermin hati. Ingat cermin hati kula sampeyan, biasa kula sampeyan ketok buruk, gak ngerti Allah Ta'ala, gak ero gak tampak Allah Ta'ala. Karena kula sampeyan akeh dosane. Lho nek kaca ati ngoten niku ero derek. Jopelas ngoten niku. Aja ndelok Allah Ta'ala adoh-adohe dhisik. Kaca nang atine dhisik. Engke nek wis kaca jelas gening, jelas bersine. Kula sampeyan tampak awake, ngerti kesalahane, ngerti eleke. Engko ngerti kebaikane. Nek wis ngerti kebaikane tampaklah di sana wajah Tuhan kula sampeyan Allah Ta'ala. Niku melalui cermin kula sampeyan tiap hari niku dengan hati. Tiap hari pun dengan tiap jam pun dengan tiap menit sampai kula sampean dengan tiap detik bebarengan dihubung-hubungkan dengan tiap napas kula sampean berhembus. Niki ngoco terus dengan kaca atau cermin hati. Di sana tiada tampak kula sampean kepada Tuhan kalau kula sampean bau burak derek kaca. Burak niku sebab kula sampean kata sumbunge, kata dosane. Lah sapa mbok wis pakaian kula sampean aja sabak, dicoplok ae wis.
Titik kula sampean enten kesombongan sifat di hati kula sampean, Allah taala tiada akan sekali-kali masukkan surga kepada kula sampean. Wis dijamin tiada bisa kula sampean masuk surga Allah taala. Kula sampean boten dikasihani Allah taala. Kula sampean boten ida ambe Allah taala. Hingga kula sampean tidak tampak kepada wajah Allah taala. Karena kula sampean merasa gelap terhadap cermin hati niku diakibatkan dengan dosa kesombongan. Amal napa ae sombong niku boten angsal dilarang. Penghalang untuk bertemu Tuhan, berhalang untuk cermin jelas dengan Tuhannya. Boten ketok blas, ketoke nggih tomoyo mawon. Ketoke nek donya ketoke nggih dosa tok, ketoke dosa, ketoke durhaka dan maksiat kepada Allah tok. Berarti Allah tiada kula sampean tampak. Berarti jelas kula sampean tidak bertuhan kepada Allah karena tiada tampak tentang Tuhan kita, tampak hanya diri kita saja. Loh, kula sampean kata niki wis sombong derek. Di hati kula enten sampean niki sombong titik niku dilarang. Sifat kesombongan niku tiada boleh kepada kula sampean. Walau sekecil atom cilik dosa. Cilik teko sombong niku dilarang karena kesombongan adalah pakaian Allah. Allah taala wajib dan berhak untuk memakai kesombongan. Tiada kula sampean makhluk pakai kesombongan, dilarang sama sekali. Iku kula sampean hati burak, hati tiada jernih, hati hitam. Nah, kau patah sombong niku macam-macam dalan berliku yang kula sampean lalui dengan kesombongan niku. Mboten krasa derek, wong niku jeglong-jeglongane iblis laknatullah. Teng donya niki apa sing kula lakoni niku kaum patah ketok subuhe, tapi kula sampean gak rumangsa, ketoke wae kelas tok. Sik sampean tingali malih. Sampean gunakno klambi, pakaian. Sampean niati klambi, pakaian sing kula sampean gawe niku gaya apa? Niate ya apa kaitane? Niku ati dhisik sing kru derek. Sebelum kula sampean tampil untuk memakai baju dan pakaian tersebut di mata khalayak ramai, di mata Allah taala. Dieling kate gawe niku lho gunane apa? Apa sombong, apa pamer, jadi dipuja-puji dengan pakaian yang baik dan bermegah-megah dengan kebaikan pakaian tersebut, hingga kalau sampai dipuji orang namanya gemilang, terlihat kayanya, terlihat semerbak namanya harumnya, hingga jabatannya nopomon dengan puji-pujian dunia saja dengan pakaian niku. Sampai tingali kalau tidak niat untuk Allah taala berpakaian baik niku, kalau sampean termasuk wong sing sombong. Lho niku ati dhisik sing dilungguhno. Ngaji kate niki ditampa to atine, disilono atine. Aja sampe tumuru ae atine. Aja digugah atine, ayo tangi. Ati nggih ngoten, aja sampe pelayan-pelayan karo ngidul kena nafsu ngoten akeh jeglok akeh sumbunge. Ayo dilungguhno silo sing mendeng, sing anteng ngadep Gusti Allah. Dikoco awake dhewe tentang atine, akeh jembrete, akeh kotore, akeh debure tangga nek ngoten diberseri dhisik. Dilungguhno cek terang antara hamba dan Khalik. Jadi jelas kula sampean makhluk manusia mungkin saged ningali Khalik Tuhan kula sampean dengan Allah taala dengan jelas. Lho nek wis ngoten niku kaca nang ati. Niku nek gak ketok kaca kula sampean krana kula sampean kakek dosa. Lah sebab kakek dosa dasare kula sampean sombong. Apa sing kula lakoni amal ngeten iki niate dhisik ati koyo wau kowe klambi. Lah niate lapo? Nek gawe bermegah untuk dunia, untuk dipuja dan dipuji, tidak untuk ibadah karena Allah taala pakai pakaian tersebut kula sampai termasuk sombong. Tidak diamali baik derek nggih pakaian koyo ngoten iki. Sahabat-sahabat kula sampean ahli ibadah, salate bang juru adan, ahli qiraat, hafal Quran, suka membantu sesama, zakate wake, kaji balak-balik. Ngoten. Kula sampean terus berbangga dengan amal-amal ibadah ngoten niku. Dilarang kali Gusti Allah. Belas gak diganjar gak dipalai. Lho ngoten lho, gak dina neraka jange. Niku ati kula sampean menyebabkan kula sampean buta, hitam, gelap ngoten niku. Beramal tapi untuk pamer, beramal tidak dia dengan nilai taala, gak rela dengan ibadah untuk Allah taala. Dadi gak delok Allah taala, delok napa makhluk. Delok napa manusia, ingin dipuji, dipuja. Napa pahala cek gede, cek ketok wong alim, cek ketok ahli ibadah, cek ketok ahli surga dia disebut. Macam-macam niki krana kula sampean dianggap sombong oleh Allah taala, dilarang masuk surga Allah taala. Ngeten iki dilawan oleh Gusti Allah, sampean kelawan dari. Gak oleh kau pamer ditata mbek atine dhisik kaca sing bersih. Kula sampean cek ero ngoten nggih, atine dibuka, dibelah, dibelek. Elek apike kula sampeyan tergantung atine sebelum amal jasmani kula lakoni nggih amal hati rohani dhisik digerabak niku niat apa sing kula lakoni kok ngeten iki ibadah aja sampe kula enten titik ae sombong walau sekecil atom saja niku kesombongan enten Allah tidak ridho dengan hidup kula sampeyan masuk kula sampeyan ketoke palai gede gak diterima wis gak diterima kula sampeyan
Apa wae peteng kelek melip dawu kur-dukur wis ketok subuhe iku nang manusia apa maneh kula sampeyan Gusti Allah dikai umur ngeten lho dikai sehat kan sik tulidan apa kula sampeyan nuwun sewu ya contoh mawon disebabno kula sampeyan dikurangi kesehatane dicoba ambek Allah taala contoh dikai sakit mawon titik kula sampeyan ngamar nang rumah sakit tinggal mawon sampeyan kali kula sik waras sampeyan coba besok nang rumah sakit berapa banyak orang di rumah sakit yang sakit-sakit niku yang berbaring menika mboten salat derek. Padahal mereka dicoba oleh Allah dengan sakit. Coba Allah dengan sakit. Ada kesempatan masih hidup dan bernapas. Mereka niku bisa merasakan dunia nikmatnya ya nopo. Disakit titik ae, dicoba titik bawon wis lali ambek salat sampai 3 kali kau wata wong sakit niku tinggal salat derek. Salat iku menggambah ngoco dirine makhluk bahwa ada Tuhan, ada Kholiknya yang berhak disembah dan berhak dilihat, berhak tampak di hatinya melalui apa? Ibadah taat kepada Allah, perintah sholatnya. Tapi mereka sakit itu tidak sholat sampai 2000 bawon, nazak bawon, hampir pecah. Niku dari sholat dere. Pirang-pirang bulan ngamar itu mboten sholat. Sampai kematian mboten sholat. Naudzubillah, subhanallah. Ojo berarti kalau sampean sombong liwat dijajal Allah kayak sakit. Lho wong sakit iku sesuk sombong dak Gusti Allah. Apa? Wis jajal ninggal salat. Berarti wis berhak untuk menenang Gusti Allah taala, berhak menyombongkan diri. Berarti sakarepe dhewe, berarti dia Tuhan untuk dirinya sendiri, tiada Tuhan selain. Allah ini mboten enten wis Allah, selain hanya dirinya sendiri. Sakarepe dhewe urip niku lara sok sombong lho niku. Kula sampean miskin nggih ngoten, miskin isok sombong. Apa? Dalan kemiskinane ditampak-tampakkan biar dikasihani orang, biar diwelasi orang, biar diiba oleh orang, biar dibantu hidupnya oleh banyak orang. Sebab napa? Kemiskinane kayak alasan, ngemis, merasa melas, macam-macam. Nggih naudzubillah niki kesombongan lewat jalan miskin. Jadi sombong niku mboten nggone wong sugih tok, nggone wong waras tok, nggone wong mampu tok. Wong loro pun iso sombong, wong gak duwe pun iso sombong, wong gak mampu pun iso sombong, ulama kiai pun iso sombong. Orang yang berdosa atau pendosa pun malah nemen sumbunge nang Gusti Allah. Napa dikek urip wis gak nglakoni apa-apa sing apik perintah Gusti Allah. Lho sombong derek sik kek urip ku sapa? Ngoten sik sombong wis mbangkang nang Gusti Allah. Ya ayyuhan nas antumul fuqara ilallah. He menungso cari Gusti Allah, kok niku fakir, kok miskin, kok niku butuh nang aku. Lho ngoten lho dikek urip. Butuh urip nang Gusti Allah, tapi tiap hidup napas dikek urip Gusti Allah dikek gampang Gusti Allah kaya katane gak gawe ibadah Gusti Allah. Lho sapa mbok iku wisan. Ngoten buwangkar Gusti Allah. Naudzubillah ojo ngoten derek. Setiap kula sampeyan kenikmatan ini adalah kesempatan yang baik untuk taat kepada Allah. Ayo ngoco ati ojo didik arek sombong. Kata kula sampeyan jeglokane iblis gak ketara. Walau kula sampeyan ngeten iki, keadaan ahli ibadah, iso digawe ahli ibadah sombong dengan Allah taala iso derek. Napa dipamer nang masyarakat sosial, cek kiai ulama kaya wae lho, cek dianggap ahli surga, cek dianggap wali, macem-macem kula sampeyan niku ati. Nek atine gak bersih, atine kotor, gak tau ngoco diri, iso ngoco cermin teng kanca-kanca beling niku, nggih saged tunggale iku gak ngerti dosane, gak ngerti ati becike, gak ngerti pangerane, ngertine awake tok ae bendina ngoco ayu ganteng wis gagak rupane kaca napa? Kaca cermin beling niku lho. Tapi kaca hatinya tidak pernah dibuka. Puwur derek kotor. Naudzubillah aja sampak kula sampean alhaqumut takasur. Kula sampean kata-kata dikek Allah kenikmatan rupa urip ngeten iki macam-macam urip niku isine akeh nikmate. Tapi lali napa? Lali nang Gusti Allah tentang kenikmatane. Wis gak nyembah maneh, gak taat bangkang nang Gusti Allah. Naudzubillah. Wis mugi-mugi ati dibuka. Ojo sampak titik enten sumbung itu widik walau seberat atom beratnya, walau sekecil debu kecil. Nah niku sombong. Allah tiada ridho, Allah tiada masukkan kula sampean teng surgane Allah taala. Naudzubillah. Mugi-mugi manfaat. Ayo dibuka hati, ayo ngoco hati, ayo dibersihne hati. Mugi-mugi hati kula sampean bersih. Mugi kula sampean ridho urip niki diparing Allah taala. Nek ridane syukur untuk hanya taat dan ibadah menyembah kepada Allah taala hingga kula sampean semerap pundi makhluk pundi kholiknya, hingga kula sampean semerap siapa jadi diri kita, siapa Tuhan kita. Allahumma amin. Mugi-mugi berkalan manfaat. Wallahu a'lamu bishawab. Ma'assalam wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.